Bisa. Enggak usah. Kali ya. Terus sama SJN Satrio Jagatnolo iki nang pasar kebon iki. Nah, iki Bopo Fendi iki tuwek-tuwekane arek. Lho, tuwek cari. Iya jeneng tapi kan tuwek-tuwekane ya. Kita menuju ke lokasi kira-kira. Kita guys menuju ke lokasi kira. Lumayan ada gimana lokasinya nanti, jangan kemana-mana, tetap di Iwan Motor. Alhamdulillah selesai ya. Nah, selesai aman terkendali. Jaga sing dadi iki. Nah, wong-wong gurung buyar kabeh wong-wong. Akeh sing buyar di mana? Sama panjang kondangi. Nah, iki jaga sing dadi. Pegel ale. Nggih capek. Ono sing diempaki kalau rek. Wis. Apa-apa lah wis. Aman. Iki agak sing waras. Pegel ale. Nggih. Kasih kata-kata yo. Enggak ada. Pegel yo. Capek. Oke. Lo. Tinggal mencet dulu kan. Nah. Lana. Ayo kasih kata-kata. Boten punya kata-kata. Terus kan kata-kata ya. Wis ngono tok. Apa kan dadi men Mang? Napa? Kan dadi lapo? Boten sak dadi. Oh, alasan, gak feeling. Kasih kata-kata yo. Boten ana kata-kata. Ngono ta? Nggih. Wis men ngono tok. Nggih. Pegel lah. Pegel. Oh, kebel kae sejane lho kulo ana sing cek macet lho. Wis. Elalan kasih kata-kata lan. Wis. Kamu kok gak gawe apa-apa ki Mang? Gus. Apa? Lupa. Oh, raya ya lho, raya. Cek. Capek ali. Aja ndewati iki. Kadal kesit. Kadal poleh. Nah, wis. Wakasin dadi kita embuh. Gak mulai ada iki. Tadi mangane tok iki. Guys, kasih kata-kata. Gus sudah di vlog Gus. Kasih kata-kata lah. Mak mau cek gak mah? Mate, gak mate. Wis mak mendale. Ampun dah, wis. Kasih kata-kata nang mam. Wis mam dah ben. Dereng. Nang mam sik. Kata-kata hari ini. Apa? Makanlah supaya sehat. Heeh. Bergizi ya. Nggih. Tahu tempe. Alih mam leh ampun dah. Ayo mam sik ayo. Mam dulu. Ayo. Kau cek wae kalau. Nah. Kita makan. Mam apa le? Niki lho, Mam. Iwak. Mak saya pecah mame lho. Niki kula embo. Embo niki kula. Oh, alah. Iki kali titik ada es padha mangan kabeh. Ayo nang makmu juga mak. Oh, nunggu nggih kok dijoki mana rek. Ayo is nang amis. Heti. Apa di sakit di? Rek ngambel. Kasih kata-kata yo. Mana? Pegelen. Jujur-jujuran lho. Makane nek peka. Ibarat si ilmu kain minta itu kan parkiran. Nah, iko. Seaga sing mangan. Iya, podo Pak ya, Hendri. Kasih kata-kata yuk. Pegel. Oh, maaf ya, setengah wis. Kayak kata-kata. Kok sama pegel nih kayak.
Tak syuting iki lho. Klok. Oh, iya wae wakir. Apa keseretan ta? Desen tak keseretan. Sakno nir. Sedekno wis. Iku lho ono sing gayame kacang. Rundingan apa ta iki? Oke, arep kacange rek. Kasih kata-kata iki. Enggak ada, guys. Lan duwe apa lo? Duwe kacang. Ya siwon aku. Kacang. Kak tahu-tahu rek mangan kacang gak tolet. Nggih, suwun. Wis nah. Kok ada padha mangan kabeh. Mari balik. Melanjutkan. Aku tak njaluk kacang dulu rek. Nah, oke. Kasih ya. Sip. Yes, cukup sekian ya vlog kali ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share sebanyak-banyaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti Allah nyuwun ngapura, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wonten pundi Gusti dalan swarga, Bapak Tono rancapono, ojo bebeti kelawan dusta, Bapak Tono puji kelawan hikit. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.